Mula to daya-daya Antasena amboyong marang Wakapi praptaning Pringgondani nadyan kaya ngapa lan kepiye panjenenganmu ki sesepuh panjenenganmu ki Brahmana ingkang kepethingnan ndak kira kahanan sing ribet sing kaya mengkene ya mung wong Anoman sing bangkit angudari. Oh jagat Dewa Bathara ya jagat Mangestungkara Antasena aja kleru ya mikir negara Pringgondani kelawan kadang sepuh Gatotkaca kuwi kena ndak ngibaratake kaya wit-witan. Wit-witan ki lamun saya gedhe lan saya dhuwur mesti saya banter angin ingkang bandang antrajak. Dene wit mau bakal rubuh utawa ora gumantung oyote. Oyot ki tanpa beda kelawan tekad ingkang tumuju marang beci tumindak lan api ing kelakuan sing wis cekra pratela greget mosike kadang sepuh Pringgondani ora mikolake diri pribadi ya mung bakal ngramake uripe kanggo rahayune wong Pringgondani. Kejaba saka kuwi Antasena menungsa urip kuwi saya kandel panembahe. Menungsa urip kuwi saya kandel panembahe lan saya becik tumindake malah mesti saya gedhe ingkang dadi cobane. Nanging pacoban kuwi yektine dadi rabuke iman kanggo njembarake rasa sabar lan uga dadi rabuke rasa ikhlas. Kejaba saka kuwi manungsa iku ora bisa uwal saka tembung diuja lan diuji. Wong yen diuja mesti bakal diuji, wong yen diuji bakal ya diuja. Mula antarane diuja lan diuji kuwi ora bisa dipisahake. Mula kudu setiti lan ngati-ati kanthi permati. Buktine wong sugih kae ujiane dadi wong serakah, wong pangkat kuwi ujiane dadi wong murka, ewadene wong pinter kuwi ujiane dadi wong ingkang semungah sesungaran,